Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kau hormati Bapak Ketua Takmir maupun yang mewakili, yang kau hormati pengurus Takmir Masjid Darussalam, ugi sedaya Bapak Ibu jamaah pengajian pada kesempatan pagi hari ini. Mugi lupan sami binaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dengan sepenuh kesadaran betapa Allah Subhanahu wa taala tidak pernah berhenti memberikan nikmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Gusti Allah boten nate leren anggenipun maringi nikmat dhateng kula panjenengan sami menika kedah kita syukuri, alhamdulillah. Salawat dan salam mudah-mudahan senantiasa tercurah kepada uswah hasanah, teladan kehidupan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi maos shalawat menika nambahi tresna kula panjenengan sami kaliyan Kanjeng Nabi, lan tresna ingkang ndadosaken kula panjenengan sami langkung saestu anggenipun nindakaken napa ingkang dados dawuh ugi sunahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga terlimpah pula salam kesejahteraan kepada keluarga, para sahabat, ugi sedaya umatipun kalebet kula panjenengan sami. Amin. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, sakmenika kita wonten wulan napa menika? Sya'ban. Nek wong Jawa nyebat sasi ruwan. Di bulan Sya'ban ini menjadi sedemikian spesial, menjadi sangat istimewa, sebab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam biasa mengingatkan para sahabatnya, nek pun mlebet bulan Sya'ban menika Nabi ngimutaken para sahabat sebab pun badhe mlebet bulan Ramadan. Kenapa perlu diingatkan? Supados do nyiapke, agar mempersiapkan diri untuk memasuki bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kemuliaan Ramadan? Boten krana jumlahipun dina, bukan karena jumlah harinya, jam, detiknya, boten. Sebab kalau dilihat dari aspek hari, jumlah waktu, jane boten benten kalih wulan-wulan sanesipun. Bisa berusia 29 hari, nggih saged kemawon 30 dina. Kirang langkung nggih sami. Tetapi menjadi istimewa waktu adalah karena peristiwa, kejadian dan amal yang ada di dalamnya. Wekdal menika dados langkung sae tinimbang sanesipun krana kedadosan utawi amal wonten wekdal kala wau. Kula panjenengan sami sedaya menika pinaringan wekdal. Jatah wekdal gesang menika ingkang lajeng kita sebat
umur utawi yuswa. Ning nun sewu mboten mesti sing paling tuwa langkung sae tinimbang sing tasih nem. Juga belum tentu yang muda lebih baik ketimbang yang tua. Wonten ingkang nyebat ngeten, sing tuwa urung mesti langkung kathah ibadah amal saenipun. Ning sing enom yang urung mesti dosane luwih sithik. Ora ana pilihane elek kabeh. Wis tuwa randang ibadah, sing enom malah bolak-balik nglakoni dosa nggih wonten. Maka persoalannya bukan pada berapa banyak waktunya, pinten kathahipun wekdal boten. Kita sampun hafal suratipun wonten Quran, wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Apa sedaya to nggih? Napa mulai inna atoinaka auta. Iku sebab nek salat sing diwaca niku gitu. Malaikat ngati apal. Le laporan kali Gusti Allah, duh Gusti Allah laporan dinten menika idem wong sami kali kala wingi. Nek ra inna atoina nggih kul huwallahu ahad. Wis pokoke ora tambah-tambah ora apa-apa. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, nalika Allah sumpah wal asri demi waktu menika maringi pitedah bilih wekdal menika penting sangat, sehingga kula panjenengan kedah ngatosaken perkawis wekdal menika. Mungkin termasuk wekdal bulan Ramadan nika. Waktu harus diperhatikan. Innal insana lafi khusrin. Sungguh manusia benar-benar berada dalam kerugian. Mananipun sinten menungsa ingkang boten gatosaken wekdal mesti rugi. Napa mulai bulan Ramadan yang Nabi nate setunggal wekdal menika ngendika amin kaping 3. Amin. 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 Wonten sahabat yen pirsa jeung Nabi napa ingkang panjenengan amin keniku. Nabi maring keterangan mau malaikat Jibril teko. Terus ndonga Muhammad aku tak ndonga kowe ngaminke. Di antara pun ndonga menika sing sapa mlebet wulan Ramadan kok metu boten mendapatkan keutamaan Ramadan, maka sungguh rugi dan celaka dia. Nabi lajeng mengaminkan amin. Wonten malih sing sapa tasih gadah tiyang sepuh, baik tasih utuh kalih-kalih pun utawi setunggal salah setunggalipun kok boten saged mlebet swarga, maka celaka dan rugilah dia. Amin. Nah, maka penting gatosaken wekdal menika. Waktu ini menjadi penting, bukan persoalan kalau panjang utawi pendekipun, sekedhik utawi kathahipun. Tapi di ayat 3 Allah lajeng mari keterangan illal ladzina amanu wa 'amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sinten ingkang boten rugi mawi wekdalipun, nggih sinten kemawon ingkang ginakaken wekdal menika mawi sekawan amal kala wau amanu wa amilu wa tawasau menika fiil kata kerja. Maka ini mengisyaratkan kerja apa, amal apa yang dilakukan dalam waktu yang diberikan. Wekdale sami ning amale benten, penentunya adalah amal apa yang dilakukan. Lho nek pas ngaji ngene ning mboten malah ngaji saged napa mboten? Pas kudune wak ngaji niki wekdalipun ngaos to nggih. Ning kok malah ngrasani mungkin mboten. Mungkin bisik-bisik karo kancane sebelah, Mbak. Kae sakjane sing isi HP ning kumpul rada miring ya. Kita bisa melakukan apapun di waktu yang sama,
Dan penentu kemuliaan kita adalah apa yang kita lakukan, bukan waktunya kapan. Maka sekecil apapun kesempatan yang diberikan jangan dilewatkan. Ngantos yang Nabi ngendika saumpami benjing-enjing menika kiamat ning sak menika tasih saged nandur wit kurma tanduren. Yang Nabi ngendika ngoten. Bukan pada sempitnya waktu, tapi usaha yang kita bisa lakukan dalam waktu yang tersedia. Karena amal yang kecil bisa dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang kita ajeng-ajeng. Kita mendapati kasunyatan fakta menika. Para sahabat Nabi menika kathah. Ewonan jumlahipun. Dan ada yang masuk Islam di awal wonten ingkang mlebet Islam menika nembe telat keri-keri. Tetapi tidak semua yang masuk Islam di awal menika bisa melakukan amal yang lebih banyak ketimbang sing mlebu Islam keri. Umpami kita saged manggihi wonten sahabat ingkang asmanipun Abu Hurairah. Kertas dengan nate mireng Abu Hurairah nate nggih. Pun tepang dereng. Dereng tepange teng pundi nggih. Abu Hurairah menika termasuk telat yen mlebet Islam. Dia masuk Islam belakangan, hidup bersama Nabi namun kirang langkung 3 tahun kemawon. Tetapi nek kita sinau hadis niku kathah-kathahipun dari Abu Hurairah sewi. Iki subhanallah. Sebabipun napa? Begitu Abu Hurairah niku mlebet Islam, dhek niku getun gelo kok ora biyen-biyen yen mlebu Islam. Maka karena merasa terlambat, dia mengatakan, sejak aku berislam ini aku akan bersama Nabi teng pundi kemawon papanipun wonten Nabi, maka saya akan berada di samping beliau. Ngendika kemawon Nabi, maka akan saya dengarkan, saya hafalkan, saya sampaikan. Nindakake napa kemawon jeung Nabi tak gatekke tenanan, tak kandhake wong liya. Maka kemudian kita mendapatkan buah dari usaha luar biasa Abu Hurairah. Hadis-hadis menika kathah-kathahipun saking Abu Hurairah. Senaosa namung 3 tahun gesang sareng jeung Nabi, tetapi amalipun boten nate putus. Subhanallah. Dia bisa menggunakan waktu yang sempit dengan amal yang tidak akan pernah terputus nilai pahalanya. Kita ngaos mungkin namung 1 jam. Tetapi kalau kita maksimalkan, manfaatnya akan sepanjang kehidupan kita. Ning ngaji niku bisa berjam-jam, nek ora tenanan ning ngaji niku ilang ora ana bekasi. Ya, maka menjadi penting bagi kita ginakaken saestu wekdal ingkang wonten nika kangge nindakake amal sak sae-saenipun. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surat apa? Al-Qur'an. Surat Al-Mulk ayat kali. Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kalian, siapa yang paling baik amalnya. Allah mboten namung ngendika sapa sing ngamal ning sinten ingkang paling sae amalanipun. Artosipun nindakake amal menika sak sae-saenipun, berorientasi kepada kualitas, ora sak-sae, ning nindakake kanthi saestu. Melakukan amal dengan sepenuh kesungguhan itu perhatikan mutu dan kualitasnya. Sebab napa nindakake amal sak-sae menika saged kemawon boten pun tampi. Sah secara formal ning boten wonten bijine saged kalebet mangke wulan Ramadan nindakake siam, saged kemawon nindakake siam ning ora ana ganjarane. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atas. Yang Nabi ngendika ngoten. Kathah tiyang nindakake siam ning boten angsal napa-napa saking siamipun kejawi namung ngalak lan ngelih, lapar dan dahaga saja. Sebab napa malam yada qaulaz zur wal amala bihi falaisa lillahi hajah.
ayyata ta'amahu wa syarabahu, sapa sing poso ning boten saged ninggalke ucapan dusta dan perilaku keji, siam ning boten saged mengendalikan dirinya untuk taat kepada perintah Allah, nebihi napa ingkang dilarang. Falaisa lillahi hajah, Allah tidak butuh dengan puasanya. Allah boten betahaken siam tiyang ingkang mekaten menika ayyada ta'amahu wa syarabahu, meskipun dia tinggalkan makan dan minumnya. Salat nggih sami wonten tiyang niku nindakake salat iku mesti selamat. Fawailul lil musallin, maka celakalah orang-orang yang salat. Salat nggih ning kok cilaka, sebab alladzina hum an sholatihim sahun, mereka lalai dari sholat yang dilakukannya. Boten ateges nek no rasa salat sisan lho, nek iku pun cedhale cilaka. Pun sholat kemawon tasih mungkin cilaka, napa mulih boten sholat sama sekali niku pun cetha alamate neraka. Sebab Allah ngendika, mangke penghuni surga bertanya pada penghuni neraka, masalakakum fi sakor, apa yang menyebabkan kalian masuk neraka sakor? Lam naku minal musallin. Penghuni neraka ini menjawab, sebab dulu kami tidak mengerjakan sholat. Neng wong sing ngaku Islam boten salat, boten poso, boten kathah. Lah kok Islam? Islam KTP mlebu sing mangke sing mlebu swarga KTP-ne. Kalau orang itu Islam mengaku beriman kedah wonten buktine. Buktine napa? Nggih nindakake dawuh Gusti Allah, di antaranipun dawuh Gusti Allah nggih nindakake salat, nglakoni poso. Lah wonten tiyang niku ngeten, aku ki arep ora salat imanku kuat lho. Wah, ampuh banget iki. Imane kuat kok ora salat. Aku arep poso ki aku duwe iman lho. Iman kados pundi kang ngaten? Sebab Allah Subhanahu wa taala ngendika, iman niku mboten namung mawi lisan ning wonten tumindak iman. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira akan dibiarkan begitu saja, cukup dengan mengatakan kami telah beriman padahal belum diuji? Napa cekap anggenipun iman namung mawi lisan kemawon kamangka derekipun uji. Walaqad fatanal ladzina min qablihim fala ya'lamanallahu ladzina shadaqu wa la ya'lamannal kadzibin. Sungguh kami telah menguji orang sebelum mereka sehingga terbukti sinten ingkang shadaku jujur dengan pengakuan imannya, dan terbukti pula siapa yang hanya berdusta. Sinten ingkang jujur, sinten ingkang goroh nika terbukti lewat kesungguhan dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah niki Ramadan kok terus dados wekdal ingkang mulya sebabipun napa? Nggih sebab kalau amalan-amalan yang ada di dalamnya. Napa kemawon peristiwa kejadian dan amalan di bulan Ramadan nika sepindah niki kautamanipun Ramadan krana ingkang sepindah wonten wulan Ramadan nika kula panjenengan sami wajib nindakake ibadah siam. Kenapa berpuasa menjadi poin sehingga Ramadan menjadi mulia karenanya? Sebab keutamaan ibadah puasa ini. Lho kautamaanipun ibadah siam niku napa? Keutamaan ibadah puasa itu apa? Sepindah. Ibadah siam menika ibadah yang nilai pahalanya tak terhingga. Iki sepindah. Ibadah yang nilai pahalanya tak terhingga. Sanesipun siam menika masuk rumus pahala menika 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Lah siam menika tak terhingga, di luar dari rentang 10 hingga 700 kali lipat menika. Allah ngendika di ayat 160 surat Al-An'am, man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha. Sinten ingkang nindakaken setunggal kasainan
dilipat gandakan nilainya menjadi 10 kali lipatnya. Bisa sampai 700 kali lipat di ayat 261 Al-Baqarah. Ila sabai mi'atin dhifin, sampai 700 kali lipat. Illa siyam, kecuali puasa lagi. Siyam dikecualikan, kecuali puasa. Puasa itu berarti tak terhingga bi ghairi hisab, tanpa batas. Boten saged punita, luar biasa. Bahkan Allah sendiri akan memberi. Fa innahu li wa ana ajzibi. Karena sungguh puasa itu untukku, aku sendiri akan memberikan balasan kepadanya. Napa maknanipun ibadah siam menika kagem Gusti Allah? Maknanipun ibadah siam menika ibadah yang bersifat sangat pribadi, privasi. Ingkang mangertos tiyang menika saestu siam menika namung Gusti Allah, lajeng kita pribadi masing-masing. Sebabipun bandingke kali ibadah sanesipun. Nek salat menika saged dipirsani gerakane, bacaane ya iso dirungokke. Nek zakat menika ada harta yang diserahkan, haji apalagi sudah menjadi gengsi tersendiri nek ngoten. Nek siam menika ketoke saking pundi? Lek arep diumukke apane? Nggih. Napa nek abape mampu berarti posone tenanan. Ono wong niku abape mampu banget ra tau poso ya ono. Napa nek mlakune lemes berarti tenanan nek poso. Nggih dereng mesti. Maka seseorang betul-betul berpuasa atau tidak itu betul-betul rahasia antara dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sinten ingkang biasa nindakake ibadah siam menika niki salah setunggal tandha tiyang sing ngeten iki tiyang sing ikhlas. Sebab napa? Boten saged diumukke. Bahkan benjang pas mlebet Ramadan, mungkin hari-hari awal Ramadan sing dereng biasa berpuasa menika sok lali nggih. Sok kesupen nek nembe siang. Saya nggih. Mboten siam to niki. Monggo jenengan diujuk ya. Napa pun telas. Di hari-hari pertama bulan Ramadan kadang-kadang lupa nembe nindake siam. Sok munjuk, sok dahar, waduh poso nang ngoten iki. Nah siang hari waktu zuhur nembe wudu. Monggo piyambakan boten wonten tiyang sanes pas poso niki. Jane pas nembe wudu menika pada saat berkumur-kumur kemuni nggih. Niku jane karo dilaksine saged lho. Ning kok ora wani sebabe napa? Sebab yakin Gusti Allah mirsani leres lagi. Karena merasa Allah melihat dan mengawasi, senaos kepiyambaan tidak berani kita melakukan pelanggaran. Inilah ibadah puasa, ibadah yang sangat pribadi, bersifat rahasia antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Niki sepindah kautamanipun ibadah siang. Yang kedua, orang yang berpuasa ini bau mulutnya menika wangi kados minyak kasturi di sisi Allah, benjang teng akhirat lho nggih. Mboten teng donya, teng dunya tetap apek nggih. Dados teng akhirat samangke pelaku ibadah puasa bisa dikenali melalui aroma mulutnya yang sangat wangi. Bau mulut orang berpuasa sangat wangi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan keutamaan ibadah puasa. Yang ketiga, siam menika kautamanipun ia merupakan ibadah yang pelakunya nanti akan diberi hak khusus di surga. Ada pintu khusus yang disebut pintu ar-rayyan, babur rayyan. Tidak boleh dimasuki pintu menika kecuali hanya bagi orang yang berpuasa, pelaku ibadah puasa. Atau saat menika kita manggihi teng kantor, teng nopo bangunan ngoten wonten tulisan
selain karyawan dilarang masuk. Ini kekhususan. Benjang teng swarga menika wonten setunggal pintu, tidak boleh masuk lewat situ kecuali orang yang berpuasa. Sangat istimewa. Lalu yang keempat, puasa ini akan menjadi perisai, pelindung. Fa innahu lahu wijaun, puasa ini menjadi perisai untuknya. Atau asyamu junnatun, puasa adalah perisai pelindung nika supados kita mboten cilaka. Kenapa demikian? Karena orang yang berpuasa ia mengendalikan dirinya dari hal-hal yang bisa mencelakakan. Dosa, maksiat, kesalahan menjadi dia hindarkan, maka ia selamat karena puasa yang dilakukan olehnya. Yang kelima, di hari kiamat menika puasa memberikan syafaat pitulungan kagem sinten ingkang nindakaken ibadah siam. Al-Qur'an wasiyam yasfa'ani, ngendikanipun Kanjeng Nabi. Al-Qur'an dan puasa di hari kiamat akan memberikan syafaat pertolongan bagi orang yang berpuasa maupun yang baca Quran di kehidupan dunia ini. Ini di antara